Tibake Bandung Bondowoso masang pondasi. Kayak tenan iso pura kayak ndak ingin on borong masang bataku nggon kue sak lembar trimano mlintong kabeh no. Butuh ngerek mas. Dia sampai to panas kayak gini tuh. Ngono itu nakoni ora do mangkat. Ya akhirnya yo betul-betul dhewe ngene iki ye. Oh alah alah. Watu yo atos kok ngene. Loh. Lempo ya tahu ya. Dah. Oh mau digorake ngene. Koyo ramane man. Ngomong ngenteng 30 juta lek gelem aku. Kok yo ora ngomong, tak utang piutang. Ih. Mati main aja kok. Ih. Ono terpal. Iki ono mantu. Oh, jeneng yo. Kok sepi. Beh, tibake Bandung Bondowoso masang pondasi. Kayak tenan iso pura kayak ndak ingin on borong masang bataku nggon kue sak lembar trimano mlintong kabeh no. Alah iso tenan pura iki. Pak, ana kopi. Akit maise ora ngopi. Mantap.
ora botol ya. Bisa ya. Rumah aku mau gawe kopi. Masa wis entek? Wah, apa yo bocor ya gelas yo. Wah, ora beres iki. Lah, lumayan lah. Wah. Pahit. Ngerti rada mangkat ngene iki ya. Aku nek melu ra mangkat sisan. Kerja nek dhewe ngene iki jan jenuh. Walah. Aduh. Sing kiri. Aduh. Jancuk tenan. Ngono wis mau yo ora apal iki. Goblok. Semangkat dewe kepalu. Oh wah. Lah, lak tenan to. Bocah jane ngerti dino Minggu apa ora? Yo memper delok ira ono. Mas tak titik. Bangun candi kok piye jeneng titak titik kene iki. Ya. Utang dino Minggu apa ora jane wong. Sejak bulan kok malah kerja wis tiap hari. Kerja sampai jipat kerja wae ngono iki dadi opo. Butuh ngerek mas. Jadi ngopo nek ngono yuk? Goreng gedang goreng ora nyawang kena ngembrolke pondasi ngene kok. Oh, alah. Mula parane nang omah ra enek. Ayo nendi? Dolan to. Dolan endi? Wis sak sembarange to. Minggu-minggu kerja iki butuh ngerek apa piye jane? Iki dina Minggu lho. Iya to iki. Ayo. Endi? Wis manut to aku nduk pemandangan sing apik kono lan yo kenek to. Ning jajan ya. Wis gampang. Lah kok melu kowe? Yo to, bedinane kok yo kok melu awakku terus awakmu iki. Oh iya. Saiki Saiki? bodo kucing, yo saiki no. Ayo. Oke. Nek kok tak salin sih ya. Alah suwen, ngono ae ngopo? Dolan sepatu salin rasalin padha ae kok luwak ngono kok. Yuk. Wis tinggal gampang kapan-kapan yo kenek to kerja iki. Oke. Yuk. Jak bulan paling nang omah ra enek malah ditak didik mah nggih patung ngene iki lho. Tak orono to? Rono iki. Apa ya kancane iki ora ganti katok karo sandal? Oh, ngono. Iya. Yes. Apa ya? Apa tadi gini? Yes. Oke. Ya. Ya wis dilo ya. Iya. Oke.
Mungkin main ngopo ya? Nang mayo bosen. Suntak-suntuk rene-rene golek lowongan ora ono leng ngejaki. Omah wae mumet dase. Ngopo yo? Oh alah kerjaan jane ya wis rapat penting kerjaan ki tak penting ki mung duite nara kerja ya biar oleh duit ngene iki Ndi gimana suwe mentok. Mugiane semdiale kaya sak wen-wen. Mosok yo aduh. Biasane cah kuwi ora tau adus. Diadusi ki percuma, tapi pirang drop kayak ngono. Iya udah gitu wis rokok entak arep ngombe kopi ya kopi entak ngombe teh ya teh entak omna gulane ya entak kabeh entak ya ngene iki urupe wong batang kara ya ngene nasib kere meneh tapi kudu disyukuri dunia yo serasa diputar kemudian dijilat dicelupi kali wae lah daripada mumet ini. Jurusan aku kasih dolan ini loh. Dia itu Tegalan kok gini gini. Alah, dulu nih tekan dulu ndelok pemandangan apik pokoknya. Alah. Terus ayo. Lah kok ibu temen weh. Foto-foto mlakune padha keselek aja tekek. Daerah kok mungkin kejaraan piye? Jane kowe iki asline ngejek dolan ndi to? Ngejek dolan aku apa ngejek maraton? Enggak. Mripatmu nyawang omlek om. Pemandangan Widya kaya ngene kok kan kono lho. Kene kok apik ora? Ya apik. Niki arep ndi meneh? Terus menengo ngono ya jak dolan hari Minggu lho ya Mas kerja. Taktik koyo dolan barang gak dolan kok nang kerja wae kerja terus kerja ditagih apa jane. Yo saya jane sini. Spes lho tekan yo. Jerono neh. Iki lho gupuk ini. Yo. Yo wis kan. Gak dolan kok angel ram. Ngendi? Ya kene iki to. Alah. Akhirnya tekan bolo. Gur koyo ngene iki, Cok. Iya.
Lah kowe nek tak gawe cara ngene ya kowe ora gelem tak jak dolan malah kerja wae to. Ayo sini jalan sih. Ngerti, cek irene aku wegah mau cek irene iki. Lah nek ora tak pusing ngono, kok gelem kowe tak jak dolan aku. Paling-paling anane mung kerja setiap hari, ya toh. Ngene iki lah ya aku yo menghibur dirimu toh. Kowe ngerti dhewe awakmu yo nyatane kerja wae dhewean ngono kok cilak-cilik ngono kok ya. Lah terus saiki arep ngopo meneh? Ya wis ngene iki. Walah. Delok pemandangan iki lho. Lha apik lho. Walah dancuk. Anane nek jek lunga kuwi anane jek isoro wae. Lah gak pisan kok. Pisan. Alah ra apa-apa to, Nyuk. Lah aku yo gabut nang omah iki lho, Nyuk. Ya gabut nira kok ngene iki carane. Piye to ya, Nyuk? Ya keadaannya adis ngene wae kok. Ora ana perkembangan kok. Lah terus nade ning kene nggo koene aku lapar. Lapar ya wis gampang to, kok gampang. Tenang. Iki lho, akeh iki. Ngene. Ya tas sing dituku ki opo? Ya menawa ning bakul pentol apa bakul es jumbo liwat lah ya iso dicegat to, Nyuk. Bakul ngendi ngajenengan tut kene iki? Lah pikir aku jak dolanan sawah ngene iki menyirit rane bakul liwat kok. Wah. Wis Nyuk. Metuane lho, mbok yo aja sedih ngono lho. Metu ngendine? Rene lho, ndelok pemandangan. Mbok deloki lho, Nyok. Kembang-kembang bunga-bunga ke. Banyak ke. Wis. Alam yang indah ngene iki bisa kita nikmati kok harus kerja setiap hari lho. Mbok yo wong ki ngerti hiburan, ngerti dolan barang ngono. Nek dolan ora ndelok kembang iki pasar ya akeh. Kayak didol, Cok. Nek iki lak ditandur, terasa lebih alami, langsung nanggone ngono lho, Nyuk. Wong roh taman bunga ya arang-arang kok ya. Kowe gablek duit awakmu nang taman bunga wis ndelok bunga dhewe ngene ning sawah to lah ya malah indah to gratis pisan. Ngono ki jane mudeng kok ora awakmu dibane kerja terus ngono ki ya jeleh. Kerja. Jangan aja, lebih oke. Ini kan ya sah tuh, Nyuk. Aslinya ki ngene, Nyuk. Aku ki gak awak murene aku lah ya suntuk nang omahku yo. Lah iki wis pirang sasi ora ketemu ya. Aduh iki lah ya wis kadung kanca kental to, Nyuk. Lah awakmu kok ya ora tau nongol-nongol mek ku jane kowe ngopo to? Ayo ngerti dhewe tos. Pendandinane aku ngopo? Oh yo minggu ya lah aku itu kerja. Kejane iki kerja apa butuh ngeret jane kok minggu-minggu barang kerja iki. Kayak boyo tanggal merah kok ya boyo angger dolanan wekku ngono, apa ngopi-ngopi ngono to. Lah kowe iki ngerti apa ora nek tanggalanku ning omah iki ora ono sing abang. Ireng kabeh. Oh ngono. Heeh. Ngopo ra gawe dobong ae ngopo tanggalanmu kok tanggalan kok iso ireng kabeh ora nganggo abang iki tanggalan cara ngendi kuwi? Lah kuwi makane aku kan lali kapan brai kapan mangkat kerja. Oh ngono ya. Ya berarti kerjatmu akeh no. Kerja terus. Belas ngopo? nono. Kayak kerja rodi gue mau gue. Lah kira-kira kowe iki saduran aku rene iki nggo bondo apa iki? Kakak ngeremehke. Iki isine apa? Apa? KTP ya toh? KK ya supaya padahal hilang nang kene kan gampang golek ini ketemu nih. Wah. Ya ngono to, Nyuk.
Lah awak mungkin arep tak gawe cara ngene po gelem tak jak dolan ki mau. Yo kakak karo KTP lagi opo? Sak mangko mangsa-mangsa dhewe nang ngene. Apa kirut banjir barang lak ya. Nek kalungan KTP ngono ke. Tak gampang lek goleki to. Lah ya mulane Bener, bener, kok bener. ya